ambel kekek sadulita emel ngaturaken ngasugengan sarawipun sinuwun Prabu Puntadewa sinuwun Ndarawati napa dene Ndarawerkudara miwah para kadang-kadang Pandhawa gangsal sinuwun. Ya Kakang Semar. Ora ana alangan sewiji apa. Anggone Puntadewa Prapta ana ing Padukuhan Karang Kadempel sak mengko Kakang ingkang sayekti mung nuhoni dawuh sartane kewajibaning para Pandhawa. Kapure sak biyantu marang sedya lan panjangane Kakang Semar Badranaya. Iya Kakang Semar. Semono uga aku nata ing Ndarawati ndereke kelawan tindak Yayi Prabu Darmakusuma sakadang Pandhawa. Wektu dina sak mengko iki sowan ning Padukuhan Karang Kadempel. Ana ngarsaning Kakang Semar Badranaya ingkang wigati ana kejaba para Pandhawa mung bakal nungsung werta. Sartane nyadhong dawuh timbale Kakang Semar Badranaya nalika semana. Anggone Kakang Semar Badranaya ngus utusan lawan Ponokan Petruk lan Bagong. Anggi semono uga aku dipol kakangku anane Werkudara Prapta ning Karang Kadempel mergo sepisan nuhoni sartane wista kedhawe barep kakangku mergo Pandhawa kinen sowan ning Padukuhan Karang Kadempel ping pindhone minangka lidah sinambunge ngatur saka dipol kakangku lumantar Petruk kantong bolong padinipun kawan Bagong anggone ngaturake wigati yen to samengko dipol kakangku duweni gawi sartane bakal miwiti bangun kayangan mula gandeng nyata anggone Semar kakangku duweni gegayuhan bangun kayangan kamangka kuwi gegayuhan kang luhur sayatane mengko bakal ngempit marakara rejanan kasantosan sak praja negara Indraprasta Werkudara sakadang Pandhawa sumedya nampa sartane sumedya nglakoni apa wae kang dadi kewajiban lan dawuh dipol kakangku. Nggih. Nuwun sewu. Sepisan kula ngaturaken panuwun wondene Sinuwun Puntadewa sampun kesdurawuh wonten mriki. Ping pindhone nuwun sewu. Janjane kula ajeng miwiti mbangun kayangan niku. Nuwun sewu ora kok sing ajeng kula bangun menika senes kok wujuding papan ingkang magrong-magrong. Senes kok kula badhe mbangun wujudipun bangunan kadosta ingkang mapan wonten ing kayiwangan ingkang dados sasana ten papanipun para Jawata menika babar pisan mboten nanging nuwun sewu sing ajeng kula bangun sing kula westani bangun kayangan menika wonten ing kayiwangan papanipun para Jawata menika ada mbok bine luput saking inggih menika ora gejekan. Wonten kayangan menika mboten wonten ingkang nami cecongkrahan, wonten kayangan menika mboten wonten ingkang nami padudon, wonten ing kayiwangan menika mboten wonten wong do memungsuhan. Entenipun namung para Jawata ingkang tansah manunggal tetunggalan dados tunggal, golong gilik sayek saeka kapti, satemasak mangke-mangke rahayu tias bagya mulya warata. Dipun raosaken dening para Jawata ingkang sami mapan wonten ing kayiwangan. Lah, kawontenaning kayiwangan sing kados mekaten menika badhe kula wujudaken wonten praja negari Ngamarta ingkang insyaallah sakmangke badhe kula suwuni paseksen. Inggih menika wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma, ya Wijaya Mulya ingkang sepisan. Ping pindho wujudipun Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Nuwun sewu. Kenging napa kok kula utusan Petruk supayane nyuwunke ngambil wujuding Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Janjane senes wujude, senes barange, senes rupane Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menapa dene Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Ning sing ajeng kula suwun menika namung paseksen sepisan saking Sinuwun Puntadewa. Ping pindhone saking Sinuwun Ndarawati. Jerniyatane Semar minangka gegambaraning pamong. Sinuwun Ndarawati kaliyan para Pandhawa minangka gegambaraning priyagung, minangka gambaraning pejabat. Pemimpin wonten Praja Negari Ngamarta.
Iya Kakang Semar. Ah nggih. Wondene napa sababe lah kok teko Semar nyuwun ngambil pusaka kalih niku? Sebab pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menika ngemu werdi gegebengan gangsal perkawis ingkang tansah dipun ugemi lan ugi tansah dipun gujeng pendak-pendak dinten tansah dipun cake dipun amalke dening para bendara kula para Pandhawa menika ingkang sepisan ingkang angka kalih wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma menika gandane kongas mangambararum ing pangangkahipun Semar sakmangke menawi wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada utawi langkung saenipun langkung tepatipun inggih menika gegebengan gangsal perkawis dipun cake sareng kaliyan wujudipun pustaka utawi Sekar Cangkok Wijaya Mulya pangangkahe Semar sakmangke tujuan lan gegayuhanipun Semar sumrambing para Pandhawa lan Sinuwun Kresna sageta langgeng tuwin damel kuncara arum bangsa negari ngamarta tuwin para Pandhawa menika sinuwun. Mangan cara lampahing angin kuntareng rening ngarga kara-kara toreh kakiri kiri karak bumi prakamita sadolo mangamba-amba hutan teras awor hutan teras awor manteng tejan sang Lurah Semar Badrana aku semanten meminta marang karsaning Gusti Arya Loka eling-eling Raden Derajat ing Panakawan nanging tanpa beda kaya dene pangejawan lan Sang Hyang Bathara Semaya nalika semanten dinampa apa kang dadi sedane Sang Lurah Semar Badrana angge nyuwun paseksen wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada miwah Sekar Cangkok Wijaya Mulya nalika semanten wonten cahya cumlor saking dirgantara kaya daru tarengan kebat kaya kilat kesit windha tadhit tanah sanjana namung wujuding kanugrahan saking para jatuh ing matedhak wonten bumi karang kadempel sumrambah dayane wonten ing bumi Indraprastha tanah sanjana namung wujuding kanugrahaning Jawata ingkang winastan wahyu kamulyan nalika semanten oyana dadi mangsa wis nekani Sang Nata Prabu Darma Kusuma miwah Nata Ndarawati Sumawana panenggahing Pandhawa satring Jedipati nampi wujuding kanugrahan sumrambah dayane damel tentrem madaning lair tuwin batin.
Dedem prabawane ngaratri sasatara wis manjer kawuryan ana daya pangaribawa ingkang ndak rasakake Kakang Semar iki dayane ngopo Dipol kakangku iki dayane ngopo mengke riyen to sampeyan niku dos pundi ana Nalindra Cetha kedahipun lantip panggraita lah kok mboten ngrasa niki wau wahyu kamulyan wagyu kamulyan sampun tumedhak tegese apa Kakang yen to wahyu kamulyan wis tumedhak ana ing bumi Karangkadempel mboten kok namung wonten ing bumi Karangkadempel nanging dayane sumarambah wonten Praja Negari Ngamarta teges pun kelakon apa sing dadi panjangkane Semar Badranaya sinuwun yak Yang Mantara Ratri amung cipta pukulun tanana liyan kaeksi mila katur Kang Cundha mande mungking Pratanta Prabu nuwun sewu nuwun mangke. Lah kok teko damel kaget Semar Badranaya kaliyan para Pandhawa. Ning atase menika alam kadonyan, lah kok teko sesembahan kula pepundhen kula. Ingkang sampun abadan sukma sinuwun Prabu Pandhu. Tedhak wonten ing padukan Karangkadempel kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Semar Badranaya tak tampa nggih. Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya kulub Darma Kusuma ulun tampa. Pandhu bapakku aku ngaturke pasaku katura. Ya Warakudara ulun tampa. Wonten apa sinuwun? Pun langgeng manjing wonten ing alam kasuwargan. Lah kok teko tedhak wonten ing Madyapada wonten wigatos menapa? Kakang Semar Badranaya wonten dawuh. Yektine aku ora arep matur kelawan jeneng sira ning aku arep dawuh. Kelawan Atmajaku Ngamarta Puntadewa. Kanjeng Rama Prabu kados pundi? Puntadewa kula wonten timbalan. Kena ngapa ta jeneng kita? Teka milih sing jeneng Semar Badranaya minangka pamonging para Pandhawa. Kajaba ingkang sepisan Semar kuwi drajating Panakawan ping pindhone Semar kuwi wong elek nyolok mripat. Sartane Semar kuwi ora tau kok jeneng benerke marang tumindake para Pandhawa. Mesthi wae tansah njlomprongke marang sak laku jantreng Atmajaku para Pandhawa. Nyatane wis kabukti lamun ta dina sak mengko iki sing jeneng Semar Badranaya miwiti sartane ndak rasa wis kelakon. Apa kang dadi panjangkane Semar Badranaya yaiku nggone kepengin bangun kayangan. Puntadewa tak kira ora ana gunane sartane ora ana paedahe yen to Semar Badranaya isih urip ana ing Madyapada. Kuwi ingkang sepisan ping pindhone Pandhawa lah kok teko nganggep yen to Semar Badranaya dadi pamong agung. Coba to tak takon lan coba sawangen agunge Semar nggo endi? Ning atase mung wong kere, wong saking, wong melarat, wong ora duwe. Wong gedibal 17. Wong elek nyolok mripat lah kok teko nduri gegayuhan sundha langit gegeden empyak kurang cagak. Ibarate cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan ngutung-itung lintang Semar Badranaya mung gedibal ora pantes mapan sartane ora pantes yen to Puntadewa sak kadang Pandhawa
sumuyut ana ngersaning Semar Badranaya Darma Kusuma. Oh lumruk tanpa dosa keluar Semar Badranaya kaya-kaya den mirangaken wonten ing ajenane Sangya para bendara Sang Nata Prabu Darma Kusuma Nata Ndrawati miwah Raden Haryawerkudara nalika semanten dupi midhanget pangandikanira Sang Prabu Pandhu abadan sukma kamangka wujuding Pindawarni nalika semanten Sang Kilora Semar Badranaya eling-eling nadyan ta titah sawantah nanging gadhahi kadigdayan duwe nadyan to katingal nglumpruk tanpa daya nanging batin manteng ciptane nyipta wujuding dahana ingkang kaya-kaya ngobong bali paduan karang kademel wekasan sukmaning Sang Prabu Pandhu Pindawarni kendang kaprasundang kuntal kaprabal badar sejati kaya wingi uni. Oh, mati aku. Yata laruta sangking kutha Sangkuru kula yen tan mutusa Sang Sri Kakang Semar iki ana lakon apa lah kok teka sukmaning Kanjeng Rama Prabu Pandhu teka kobong kaya mangkono mau Kakang pun ampun sedih ampun kuwatir ampun ajrih aja wedi aja gumunan aja kagitan nuwun sewu menawi paduka mriku sak mangke ningali kanthi permana jati wujudipun sukmaning Prabu Pandhu cobi to menapa wonten jamak limrahipun ana wis badan sukma kedahipun menika mboten ngambah bantala lah kok niki wau sikile nemplek lemah kedah-kedahe rak nggih ngambang. Iya Kakang Semar. Ha nggih. Sikile ngambah lemah kamangka bar midak lethong. Lah banjur kae mau wujudaning sapa? Mriku wujudaning panjalmaning iblis lanat. Banjur Puntadewa kudu kepiye? Ampun sampean sing temandang. Sinuwun Kresna. Apa Kakang? Mangkandhi Ndarawerkudara sampean sing iso ngrampungi perkara nika. Ya, Kakang Semar njaluk pamit ngatos-atos. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kinjang alis risang mawe gandrung sabaran walah menungso ora tatanan pancen Semar ora kena disangga enteng yo pancen nyata lamun Semar kuwi dudu menungso baen-baen
malah tak sawang kae sing maju Werkudara ya tak ladeni kridamu parat. Hei! Wis kentekan akal wong Pandhawa. Nganti-nganti sing maju bantrongane sing gedhe dhewe. Ayo. Semar kon murungke lek bangun kayang. Ora diwurungke apa lakon dosa Pandhawa dadi bandan ning negara rancang pamot. Waduh. Waduh, ayo. Waduh. Aduh. Wah. Wah. Oh. Aduh. Wah. Aduh. Aduh. Ah. Aduh. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Oh! Oi! Oi! Kian. Waduh. Waduh, aduh. Buta Pandhawa tata kate wisaya. Indriyaksa sara maruta pawana. Kresna maju waret. Bathara Kala kuwi arep ganggu gawe karo sedyane para Pandhawa. Ora. Rina wengi aku mung ngenten-enteni kapan iso aku gaglak bocah Sukerta. Nanging nyatane Semar karo kowe diadi pepalange. Ya wis yen pancen aku sing mepalangi banjur kowe ora trima ngono apa kuwi? Yen Tanata Ndarawati sing mepalangi apa banjur Bathara Kala ora nrimake ngono apa piye? Ayo bali. Kuwi tau Nana Windanana ora bakal bali yen Pandhawa urung dadi ganjeling wadukku. Ayo bali. Bali utawa tak waca sarandunging badanmu Bathara Kala. Waduh Kyai Dalang nyuwun pamit Kyai. Wah. Mun murna katining carita dara. Yo dipol kaganggu ae nggih. Sewu kalepatan kula diagung mangaksami. Mbok menawi anggen kula ladi dalu punika kathah kirang, kathah cewet tutur kata. Dan keladuke ngatur kula nyuwun pangapunten. Yo tiba sewadha-wadha Semar nggih. Mung pandonga kula mugi-mugi keluarga besar piyambakipun Raka Mas Jarwanto sak kula warga sak sampunipun ngawontenaken sedekah
Dalu punika ingkang manfaatipun damel sedaya para warga masyarakat remen lan sedaya sami ngraosaken manfaat lan barokahipun. Kula ngaturaken mugi-mugi tansah rahayu widodon ring sambikala adoh saka rubeda. Yo Semar. Ha iki wusana manutupe ngatur kula sak kanca nyuwun pamit mugi-mugi sak penger Semar sak rombongan sak anak-anak kula saking laladan Konohagakure warga ing laladan Karanganyar Ngaragomulya Ndukun Magelang mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng ring sambikala adoh saka rubeda. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Kokean cangkem.